banjur ngucapin kakean jatine kante ora tak gagat penting sesuk tuku beras ora tak ada penting bojo ora ora yen ngono aku ora sudi aku bali wong tuaku kuat ngone yen wis mati kanca-kanca dipamiti syukur bakti pandemit ditinggalake selamat tinggal kancaku lara no atunya no kuat menengku wis ora kuat tresno budaya ayo pasang aku wis kandha ciumarake cilokku aku wis matur yen mengsen omongan lantur aja dikutuk nyeturi kaya kiai banjur ngunyupir kakean jatine kente tak gagat penting sesuk tuku beras ora tak anggap penting anak bojo untuk namuni nuturi kaya kok nyai petitoke wae yen wis keleren glosor dhewe ora lho Mas wis tak tutup lelakonku bener kancamu amarga mentok rusak awakku yen wis mati kanca-kanca dipamiti
Purbaki mendeme ditinggalake. Selamat tinggal. Kanca tularan non tunggal Ora kuat mendengku wis ora kuat Ora semayan. Nggih, sing penting niki kajaten jenengan meriah barokah nggih. Mugi-mugi tansah kadhawan kanugrahan Gusti Kang Agung. Paripurane kagungan damel, gampang gangsar golek rezeki, selamat keluargane, selamat anak putune, selamat donya brone, pinanjang umur tur barokah. Nggih, matur sembah nuwun. Sampun derek suka parisuka. Tibane sing duwe omah ki yo penyanyi lho, Cak. Heeh, ya wong Vokale yo penak. Iki cek tambah regeng, Cak. Kantun setunggal kantun. Heeh. Tapi sing loro ora oleh mudhun. Pancen kene. Sing goyang. Ah, bareng-bareng. Malam hari ini masih bersama Tresno Bedoyo, juga didukung oleh Mbak Retna Andini. Yo. Nah, Syarat. nggih. Ugi wonten ingkang dipun timbali. Nggih, nggih menika panjenenganipun Cak Mesenan kalian Cak sinten iki namine? Cak sapa iki, Nduk? Nomor 3 iki? Cak setir. Hah? Rumahmu sepeda Cak setir. Lah ya disetater ta. Oh, nggih. Macanen ndang apa tulisannya macanen. Kok macanan piye? Lah piye? Wacanan. Lah penak macanen ngono iki. Budak macan. Iki ngarepe gawe ae. Nggih, Cak sinten lho? Cak setir jeremu. Nggih. Karian Cak Mesenan. Nggih. Semoga katuran minggah datang sasana gelar. Nya tak wene. Hah? Peken iki ono amplope kok. Amplop petok. Lah iya amplope. Lah iya. Wis peken wis. Enggak wis aku. Monggo, Aku Cak. sini. Monggo. Cak Mesenan kalian Cak setir. Lah. Nggih, setir. Sumangga katuran minggah datang sasana gelar. Nggih, betalipun sampun dalu. Sareng-sareng kalian. Terus Campur sari Tresno Budaya. Nggih. Mboten.